Menu tumisan iki termasuk sederhana tapi dijamin rasanya menggugah selera. Dipangan ambek sego anget-anget yo ngentekno sego rek. Pertama siapno rebung, mari ngono godhoken, lanjut siapno bumbu-bumbune sing wis tak tulis nang video. Nah, iki bumbu-bumbune ku diiris-iris ya rek, tapi nek kepingin diulek ya gak masalah. Soale kabeh iku tergantung selera. Berhubung aku dino iki pengen sing simple dadi tak iris-iris tok. Lanjut bawang merah, bawang putih ditumis sampai wangi. Mari ngono lombok ijo mbek lombok rawite cemplungno, petene sisan lan ini tak tambahi urang rek. Nek misal gak duwe urang iso diganti gremut opo teri gak masalah rek, sing paling penting gawe sedep-sedepan. Lanjut lebokno uyah mbek sing ngarano pinter. Mari ngono rebung sing wis mari digodhog dicemplungno kayak ini lho rek, aduk sampai roto, tambahno banyu sithik cek nek gak gebres-gebres rek. Opsional iso ditambahno kecap manis, tapi nek gak seneng kecap oleh di skip rek. Aduk sampai roto, masak sampai bumbune ku bener-bener ngresep. Nek wis mateng tumis rebunge siap diangkat, disajikno nang piring kayak ngene iki lho rek. Sayur rebung itu termasuk favorit mergo enak ngono rek, renyah-renyah ngono dipan mbek kerupuk ae wis muantul kentekno sego rek. Ndek kene iki tak pasangno ana oseng tempe pedes sisan rek dadi tambah muantul wis. Ya wis aja lali dijajal nang omah yo.